Ceramah tuh biar pendek masuk semua daripada panjang masuk separuh tak enak. Ibu suka pendek masuk semua atau panjang masuk separuh? Enggak, ini ceramah Bu, jangan mikir yang aneh-aneh ya. Ini ceramah ya. Jangan bayangin yang lain-lain, ceramah. Aku sakit gigi Don. Kita yuk gatal tak kukur nih Mbak. Alah wis ora rasa repot-repot tak kukur nih dhewe nggih drijiku. Ora repot kok mungkin lagi longgar. Karone ngukur dhewe para yo kangelan Mbak. Gimana rusak rada digarapan malahan. Dijamin ora rusak mengukure lo gawe perasaan ora kusru. Man. Ini parah ini. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendelo. Cendilo. Nggih. Nek kates. Gandul. Nek nongko. Nggih nangka. Kates loro nongko tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek di pasar. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng kuwi. Reng, ana kontak kene apa Reng? Jaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin Lah nek wong wedok niki nek nganggo androk iki kan penak. Kok penak? Sebabnya apa? Lah iki nek arep ngopo-ngopo wis gari wonten niku. Ya Lah jenengan kok yang gatekke kula nggo androk iki ngapa? Ya aku ki mung gagas saiki iki iso nyandang apa ora to iki aku ngono kuwi. Ingin mesti. Ingin ngapa? Aku ki wis tuwa titis. Tua napa? Heeh. Tua kapuk. Tuwa kapuk ya apa? Dhuwur mabluk, ngisor rejek nyamuk. Ora. Umur wis akeh ngene iki ora mikirne jelik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrek terus lini ngaceng. Tara yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Lah nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Kok ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene Mas, Arep mbok wae apa nek rono? tak susoni sak menika. Moh susu karo adah tok mbok tawakne. Bangsa ku lambene njeluk diancel. Oh. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mak urung ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enak urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Cek ndang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Mau metri? Mumet ngopo to Ndes? Ndase wong wedok mek siji sing dipikir akeh sampai tembus bulan. Ya rasa dipikir to Ndes. Dikelos wae to Ndes. Wong lanang lu penak ra temen-temen lak mikir. Lah kok iso praya padha wae. Ndase enek loro. Kok ngerti ya. Jajal kan ketok siji lek wani. Ya ora wani. Ini parah. Iki tak awet-awet to kok nyetok. Oh, awakmu renek dolanan. Tenang.
Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. It. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Emoh ngeres. Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake iclik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Rasah pengen. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. It. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Emoh ngeres. Mbak, sampean rondo 7 tahun ngono kuwi dalane para buntet iki. Sak menika mbiyen ki tak kira lek barang ki suwira digawe saya buntut, saya penak, saya rapet ya, guys. Ya mestine ngono no. Wong ora enak sing liwati lho. Ternyata salah. Lah kok salah piye? Ternyata setelah aku menjadi 7 tahun ki malah barangku ki ngowoh. Oh, mbok sak menika sayang. Lah kok iso ngono iki lho. Wong ora enak sing liwati kok iso ngowoh. Biyen orang ngene, biyen yo ciwut ngono sak menika, tapi saiki malih ombo. Lah nyapa kok iso ngono iki? Yo enggak tahu nyapa kok malih ombo, apa mergo tak owok-owok dhewe. Cerai dlogok jaran kuwi. Tuku cengkeh kleru dondong. Mekekeh dong. Enak deh, enak Mas. Awakmu nang Taiwan iki kerja apa toh? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingsling lho. So nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sama kok mlakune akeh-akeh. Ini parah ini. Dadi manten iki pisan kanggo selawase. Ora oleh Pegatan rumono wae. Kowe ping pira? Aku pindho aku. Allah. Aku pindho sombong lho. Kepepet. Awakmu ping 3 to apene? Enyek. Aku tak sambutan sik, Pak ya. Ya silahkan apa iso? Iso memakili Pak Ridwan. Ndang jajal. Etek kali. Paling tidak salam dhisikne. Oke. Awake dhewe iki tanggapan ning Jombang beda karo daerah liyane. Beda ya, Pak ya. Beda no. Wong kene iki sok Jawa Timur. Jawa Timur. Daerah religi, nggone para alim ulama, gudange para kiai, kedunge para santri. Rono. Mau yo mampir. Lah iya, Tebu Ireng. Mula ngomong sak ngomong iku kudu sing ati-ati. Akeh para bini sepuh sing lenggah, bapak-bapak sing kepareng rawuh, pejabat TNI sipil komplit mlumpuk dadi siji, saka Polri ya rawuh. Polisine ning kono kene. Lah iya. Amit yo. Lah iki arep nyapa dadak amit barang iki? Amit aku iki apian opo-opo ya amit, ape takok opo ae aku ya amit. Amit. Iya, tapi amete ya bisa nae aja pindho. Engko nek pindho dadi amit-amit. Engko nek tak takon iki ora usah mbok jawab. Takon bapakmu, takon taekmu, takon gatelmu ora usah ya. Iya, arep tekok apa to? Nek ra roh langsung ae terus terang, Mbak. Sepurane aku ra roh, aku goblok. Ari Iwan ya panggah roh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau mbulet e jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku, angger turu kok mesti tangane sak sisae dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang di... Lah iki nyapa? Ngene iki nek ora dibujuk ngene ape piye? Ya ora piye-piye wong tarah yo ora duwe. Mendung ngene iki apik piye? Ya ngopi karo udut to. Mengkerepekmu lah. Ya ora iso wong nggonku wis tak setel kaku lho. Yo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak ya padha dak ngomong kancane barang. Apa kowe? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe ya pengen lho. Anjay. Kadung gregeten tak rabi pisan kowe. Wani pira? Ya njalukmu pira panggah tatak to cah kene. Pak Jero,
Yo ora duwe nek kuwi. Si Victor Bo. Yo panggaran duwe. Duwe ku lumur sepeda pancal. Ini parahnya. No. Sempeteng ora mambu mbako. Lah temu locot kuwi mambu mbako. Apa aku sing mambu mbako, he? Lho ya mbah kira-kira ning dhewe. Ojo ngawur ae ya. Wes sekali-sekali nyenggol aktor icilik ya, Kang ya. Sapa lho sing nyenggol? Wong mbok menawa ae lho. Engko nek tak ulti jarem sak ndok-ndokem lho tenan lho. Alah omong tok durung karuan iso ae. Mambu mbako ya apa nih keleke apa pentile rumasane? Lah wong kelek kok mambu mbako iki lho. Gek sapa sing sudi nyosor rono? Masane cah kene iki nggo mut-mutan rokok aktif ta? Lah ya mbah, lah wong sing duwe kowe lho teko aku. Sampeane rondo to, Mbak? Lho, rapi durung lho, Mas. Oh alah, tak kira rondo. Tapi nek ngrasakne kaya wong rapi ngono kan ya wis tau. Rasane apa, Mbak? Maksudnya kan ngrasakne penake ngono kan lho yo. Keringetan bareng. Mbah, ketarane kok rasane rapi ki penak. Yo penak, turu lho enek sing ngeloni. Pengen ayo rapi. Lah mbok ayo to. Yang yuk Nyapo? pengen masa awakmu gak pengen? Pengen. Gak nyaman kata jam piro kae. Beduk dendeng lho iso pengen ki lho. Sekali-kali lah jajal lawas, kan rong tau. Lah aku gak seneng nang omahmu mesti yo. Njulak njaluk. Aku ki kesel ya, aku kesel. Tunggu bendok sak narangane. Ini aku njaluk rambut kayak ini kayak kamu njaluk penak men. Terus piye nih guru? Ayo toh. Awakmu boyo melok olahraga lho malah menek kuru. Wes lah Mas, aku ora usah melok cabang olahraga. Yo bene rada langsing to, Mas. Ora kuru-kuru kok. Lho, awakmu wis melok olahraga, Mas. Olahraga opo awakmu panggah ngono wae? Loh, saben dina aku nglakoni, aku dirimu kae tak padha ya karo bela diri. Berarti aku bedino mbok hapusi terus to, Mas. Enggak suka aku ngono kuwi. Woi, Nyapo? ndang rapi, mikir ora rapi. Lah iki nyapo ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, nek urung yae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya nek urung rapi-rapi. Lagi rapi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Cek ndang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rapi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rapi-rapi. Mbok yo ben. Aku isih mantep nih hatiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rapi-rapi. Iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Ketok yo gatel tak kukurne, Mbak. Alah wis kok rasa repot-repot tak kukurne dhewe nggih drijiku. Ora repot kok mungkin lagi longgar. Karone ngukur dhewe para yo kangelan, Mbak. Timbangane rusak rada digarapan malahan. Dijamin ora rusak ngukure lho, gawe perasaan, ora kusru. Kuman. Ini parahnya. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendela. Cendilo. Nggih. Nek kates. Gandul. Nek nongko. Nggih nangka. Kates loro nongko tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya ya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek di pasar. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng kuwi. Reng, anu nang kontak kene apa reng? Jaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh bahasa, akeh kata-kata. Aja takon
kontal. Ora asalem, tak mantep ya takon karo aku ya kepengin Lah nek wong wedok niki nek nganggo androk iki kan penak. Kok penak sebabnya apa? Lah iki nek arep ngopo-ngopo wis gari wonten niku. Ya Lah jenengan kaya gatekke kula nggo androk iki ngapa? Ya aku ki menggagas saiki iki iso nyandang apa ora to iki aku ngono kuwi. Ingin mesti. Ingin ngapa? Aku ki wis tuwa titis. Tua napa? Heeh. Tua kapuk. Tuwa kapuk iki apa? Dhuwur mabluk, ngisor rejek nyamuk. Ora. Ngeyel. Ngeyel dari. Kita pertanyaanmu ke piye to, Dik? Lah, iya, Alon-alon. Sampeyan kate ngomong ning aku. Kewan terus, paling Pak, kewan paling ngeyel ki apa sak donya? Pancil. Ora ngeyel, Pak. boyo, Kurang ngeyel. kucing, Kurang, Pak. kirek. Udu. Lah apa, Dik? Kethek, Pak. Lah kok iso lho? Lho. Oh, berarti kethek aku. Ya iki ngono lho modelmu ya. Awake dhewe budal ya bareng, paling tidak aku ya wis tak anggap adikku dhewe. Ya matur nuwun, Pak. Gelem to? Gelem, Pak. Berarti kuwi adike kethek. Cek, Pak, rene alon-alon, Pak. Alon-alon, Pak. Alon-alon. Apa ta? Kowe kan wis tak anggap dulurku dhewe, Iya, Pak, wis tak anggap adikku dhewe. Gelem to? Gelem, Pak. Lah ya kuwi berarti adike kethek. Buli, Mbok. Apa? Jenengan kalau wingi nelpon kula nggih sing teng mriki. Wah, berarti iki lho. Umur wis akeh ngene iki ora mikirne jelik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrek terus lini ngaceng. Tara yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Lah nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene yo, Mas. Arep mbok wae apa nek rono? Tak susoni sak menika. Moh susu karo adah tok mbok tawakne. Mangsa kula mbene njaluk diancel. Oh. Kalah karo kewan. Lah kok iso? Kewan paling kendel dhewe apa? Ora anu, Pak. Apa ki jenenge tikus, Pak? Salah. Bajul. Salah. Bapake Bajul. Salah. Bae. Salah. Weh, wis kuwendel lho ki dhuwure Bajul. Ora iso bacul iki karo nelayan wedi. Kewan paling kendel ya apa, Pak? Kewan paling kendel dunyoe tumo. Lah apa enek untumoe cuwilik iso Tapi kendel? paling kendel. Lah kok iso? Tumoe wani ngidek-ngidek ndase mara tuamu lho. Kowe apa wani ngidek-ngidek ndase mara tuamu? Wo iya. Ora wani. Ora Rawani kowe. Berarti kewan paling kendel. Paling kendel tumo. Lah terus kewan paling ngeyel apa, Pak? Kewan paling ngeyel paling tidak ya kancil. Lah kancil kurang ngeyel, rada Kirek. Wah, ora enek jengkok kira iki. Tikus. Wah, ora. Pak tikus. Wah, ora. Bae tikus. Lah nyapa mbok turut kaya aku lho. Yute. Wis ora. Kewan paling ngeyel apa? Anu kethek. Lah kok iso Lho, ngeyel. Lah ki lho ketheke. Heeh, ketheke. Woi, Nyapa? ndang rapi, mikir ora rapi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rapi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mau urung ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rapi-rapi. Lagi rapi. Aku nek ora karo rondo nu wegah. Halo, oke rondo. Gek ndang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rapi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rapi-rapi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rapi-rapi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Aku ape takon. Iya, takok ket mau bulet jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisae dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene. Nek awake turu, sing ngisor mesti pola. Lah kok nek ora ditekep ya polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule katok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene.
Ya ora iso kok nanteng. Apa ngene manis kok cewek-cewek kok cewek duduk ini ra iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane yo mblusuk rono. Kok jangkrik nek wong lanang teko, sing digoleki kok nunuke lho. Padahal ayu Nini, pinter Nini, putih Nini. Anggere nek wong lanang rono, Sing digoleki nunuke, Mas. Lah kok digumun. Kata-kata kalimate wae. Enek kalimat burine apa ki huruf Kacek sahuruf. Kacek sahuruf ngoten pun beda benten Beda, artine. tegese beda. Kok iso ngono? Umpamane lho Ya Mas. contoh. Jeru ya apa? Dalam Lah tambah ka dadi jeruk. buah. Lho niku lho pun genah lho. Jeruk Dalam jeruk. buah. Garu luku neng sawah. ditambah ka garuk. Kukur. Wis beda ta. Beda. Turu Lah iki lho gak seneng. Oh iki. Ya iki aku. Iki lho sing gak senengi ya iki. Harga diriku jatuh sebagai dagelan pondok. Awakmu suwi ngerondo ngono iki dalane ora buntu, Mbak. Mira terima buntu ta, Mas? Lah piye? Wes watos kok cor-coran iki. Iya kangelan lho wingi. Mulane ngreneng wong ape ngrabini aku mikir, Kok iso ngono? sentolopmu ngatasi pora, iso ngebur pora, ngono lho. Musuh aku yo panggah jebol lho. Lah tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. Lho piye bocah iki lagi sadar lek manur ki ayu, makane kok disawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Mak? Coplok nae lho ndasmu coplokan rasa tinggi mikir kok iso. Ngerti-ngerti nek wong ayu kok kudune ki didelok, disawang, dipikir. Lah aku mau mikir kok. Nek mau mikir coplokan ae kuwi ndase kok iso. Sing ijo e akeh kok. Sing abang sing diundhuhi. Sing legane akeh kok. Sing duwe bojo kok dirusui. Lho, lah bojone wong nikmat kok Trae delogok jaran. wong lanang sing apik niku sing ora bentak bojone. Kula pesen nggih kalau wong lanang, lamun masalah panganan niku aja bentak bojomu. Gara-gara bojomu goreng tempe gosong aja mok seneni. Mungkin bisa jadi bojomu goreng tempe gosong kuwi mergo kakean pikiran, salah sijine mikir kelakuanmu. Mau metri? Mumet ngopo to, Ndes? Ndase wong wedok mek siji sing dipikir akeh sampai tembus bulan. Ya rasa dipikir to, Ndes. Dikelos wae to, Ndes. Wong lanang lu penak ra temen-temen lak mikir. Lah kok iso praya padha wae. Ndase anak loro. Kok ngerti ya. Ndase kan ketok siji lek wani. Yo ora wani. Ibu parah. Iki tak awet-awet to kok ngetok. Oh, awakmu renek dolanan. Tenang. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya jagung. Corn, Bahasa Inggrisnya tinggi. tall. Lah nek jagung tinggi apa? Jawaban dhewe. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat, Bahasa Inggrisnya sakit. ill. Lah nek mangan pas sakit apa? Emoh ngeres. Kopi apa sing gawe ati dadi ayem wae? Kopi leh aku dadi bojomu. Bungkus ya. Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake ijlik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Rasah pengen. Duwe daging ora sampe sakon ae ngare perkara. Lah iya, ngono iso gawe geger. Lempet pisan. Mambu pisan. Tapi sing tak herani ku lho. Iranya apa? Wong ora tau kena sengenge ngono rupane kok ya ireng. Lah kuwi mergo plepeken to, dina-dina diblebet kok. Kaya lek ra kena sengenge kan ya putih resik apik ngono. Ping-ping piye ngono ngono. Apa nggak dadi misterinya apa kok ireng ngono. Ngono ki sing salah ya kowe dhewe. Ngerti sing ireng sing ngisor sing dibengesi dhuwur. Anjay.
Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. It. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Mau ngeres. Iso pantun. Iso lah. Wong tuwa pipine kempot. Obah ping 5 lah kok copot. Tuku iwak akeh sak kintal. Kurang penak. Lemekan bantal. Ning alas golek kayu, mung welase ora payu. Tuku jamu karo permen. Ora payu yo ben. Tuku jamu disampuri santen. Ya nek ora payu susu ya karat aku. Kowe ngerti ben apa ora? Ora payu yo ben. Mosok kalah karo truk duwe gandengan. Wis ora masa aku kok golek kok jaran. Ora payu yo ben penting aku sehat. Ora masalah ora payu. Ngono lho, Cuk. Mas. Ya nek kuwi kabeh wong njaluke sehat. Ini parah. Ceramah tuh biar pendek masuk semua daripada panjang masuk separuh tak enak. Ibu suka pendek masuk semua atau panjang masuk separuh? Enggak, ini ceramah Bu, jangan mikir yang aneh-aneh ya. Ini ceramah ya. Jangan bayangin yang lain-lain, ceramah. Aku sakit gigi Don. Wong lanang. Ono apa ngongkon bathok meneh. Kok sampean kira duwe rasa eman? Eman apa jare? Bendino nukone kebul. 30.000, 35. Tuku rokok diditku dhewe ra njaluk kowe kok geger. Kok eman-eman to? Ya ora, wong rokok rego 100.000 panggah tak tuku. Ora eman blas aku. Lah wong aku iki lho. Sempaku malah atuku eman-eman. Eman-eman tuku ya ora usah sempakan wae, los. Ben ngiwis. Tak kaleni karet. Ya. Coba. Oh alah, nopo ora diglindrat sisan. Ben siset. Terima. Sampean wis seneng tenan karo calon bojomu iki? Sampun. Senengmu mergo Wongi hobi karaoke. wong mau mangku purul sampean ra nesu. Boten. Weh, penak menu. Sangune karaoke? Utang. Ya, terus mas kawine wujute apa? Panganan sing unik. Weh, kok aneh. Lah apa? Tape. Rambut iki bahasa Arab apa, Mas? Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Bubuk krungu ora kupingmu. Sahrun. Nek sirah Raksun. Raksun ya. Ora ruksun, raksun. Oh iya. Pripat Ainun. sekolahan Madrasatun. madrasah. Heeh. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur Stasiun. lapangan nombor Alun-alun. kenek ri Nyenyetun. Duwe bojo lemu ki penak lho Mas. Kok iso ngarani penak iki lho? Penake nggo ndi? Rasa tuh kasur. Ngentekne nggon iya. Ngisor dhuwur mlewu menuk-menuk. Bojo lemu iki pancen nyenengke. Disawang ya sedep, tapi ya kuwi nek kentepan pentil sisih ngene megap-megap. Anja. Wis sampe nggone ndi, Mas? Nang pantai. Nang lu kowe. Mak, renang dong. Ya renang ya kedeh ngono kuwi. Nah, renang ning pantai ra entuk suwe-suwe lho, Mas. Lah ngopo nek suwe-suwe? Mengkondok masin. Kok wis ben malah nglawi. Lek tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. Lho piye to bocah iki? Lagi sadar lek manur ki ayu, makane kok disawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Mak?
coplokan ae lho ndasmu coplokan rasa tinggi mikir kok iso ngerti-ngerti nek wong ayu kok kudune iki didelok, disawang, dipikir. Lah aku mau mikir kok. Nek mau mikir copoten ae kuwi ndase kok iso. Mak Nur, oleh ta turu karo telentang. Matek ora wong iki kok. Kok iso-isone telentang iki lho. Sego kan iso enak rasane. Kowe iki pengen mati apa piye? Ora lho, lapo kok pengen mati ku. Sate sih enak kok. Oh jeneng telentang ya. Telen paku, telen rumput, telen damen. Kuwi nek wong urip mati, mendem ya, mendem. Iki engko ora tekan telen obeng, telen paku, telen mentik bareng metu ta. Kadung gregeten tak rabi pisan kowe. Wani pira? Ya jalukmu piro panggah tatak to cah kene. Pak Jero? Yo ora duwe nek kuwi. Civic Turbo? Yo panggah ra duwe. Duwe ku lumur sepeda pancal. Mak sebutno siji wae jenenge wong wedok sing huruf mburine nganggo huruf P. Jenenge wong wedok. Sing mburi huruf P. Iya, Mak. Arif. Lanang. Hanif. Lanang. Piye gak iso wedok? Enggak, tapi jarang. Piye to, Mak? Surip. Lanang neh. Huruf P ngene. Iya, Mak. Suaib. Apa to ki? Suaib ya lanang, Mak. Sik, guys. Kok melu jawab, guys? Gak iso aku angkat tangan. Halo, guys. Mak Nur nyerah, monggo dibantu jawab, guys. Monggo. Oke, pengen sugih? Ngombe jamu tolak melarat sida sugih. Jamu apa? Tolak melarat sida sugih. Tolak melarat. Kuwi yen ramuane, Mas. Ramuane apa, Celi? Wonten nomor setunggal menika ditulis nggih, Bu. Ramuane nomor setunggal cem-ceman godhong irit. Nggih, Cem-ceman godhong irit. Nomor kalih cem-ceman kayu medhit. Cem-ceman kayu medhit. Nomor 3 sak cuwil kembang cetil. Sak cuwil kembang. Nomor sekawan sing paling genah niku gagange gagang delap. Ramuan oh gitu. Tulis kembang cetil. Jamu biasanya nek ngombe jamu ki ana efek sampinge. Lha ki jamumu ya ana efek sampinge. Ya enek no. Apa? Digething tangga. Mbak, nyapa to wong wedok ya nguyuhi ndodok. Padahal ngadeg lho ya iso metu. Ya apa wong lanang lek pipis dicekeli, padahal enek selange kan. Ya ben ra ucul mangkane dicekeli. Enek batangane kan. Ya enek. Iso ngadeg dhewe kan lek wayahe ngadeg. Lah kuwi lho kelebihane wong lanang iki. Iso ngadeg dhewe. Apa wong lanang lek pipis dicekeli? Wis diomongi ben ra ucul kok. Kok gawe untran-untran to kak takok barang. Cara yo ora ngerti lho mangkane teko. Wong iki padha umumane lho, Jan. Lah apa kok awakmu lek pipis dicekeli? Kowe iki jane krungu apa ora to? Diomongi ben ra ucul kok. Kok ngerepoti? Ini parah ini. Lah piye? Pemaksaan atau niku rame. Aku tekok lho. Mau mboten saksian udah kesuwen. Wah, gajul tenan lho kowe. Gajul genti. Oh saiki iso gajul ya? Saged mawon. Oh kowe iki nek gajul kowe iki kegedean sikil kok tin. Oh malah gajul pupumu dhewe kok. Ya ora. Balik. Ndat. Pok. Pak gundulmu kuwi. Papok. Mbak, gelem ora sampean rapi karo bapakku, Mbak? Kok kamu pinter? Iya dong. Kamu milih ibu sing ayu toh. Heeh. Terus jangan nek kamu pas gak iso turu toh. Pa, aku gak iso turu nek gak dikeloni ambek mama. Lah ya kuwi maksudku, Mbak. Nyumuk ngomong pinter ngono nyampuk ra enggak suka aku. Jawabmu ndi? Iki dadi koyo ngene iki gara-gara Ben nyapo lho biayaan karo awakmu lho. aku yo gara-gara manukmu kuwi nitili tempeku. Kanggo ngejawabmu ndi dadi wong lanang? Aku ora ngerti apa-apa do widodo. Kok ora ngerti apa-apa Ro iki nek awakmu kaya ngene iki apik ro iki.
Lah kok iso kon tanggung jawab? Lah sing nurutne jareku ndek iki wangane sapa? Lah ya kowe. Kenapa kok sosis lho ndek iki jare? Lah ya sosismu kuwi lho. Aku ki ora ngerti. Iya wae dhewe kudune nglakoni mau 5 cukup Mas Saman Mas. Mlumah murep mancep mlebu metu. Kok iso ngono ki lho? Mlumah ki khususe manten wedok Lah dalah iki lho mesti lho. Lho gelo aku ngene iki sedih aku. Jengkulmu tenan lho. Sebagai isin aku ki lho isin. Isin nyapa? Lah ngantek manten mlumahe pomong urip masuk gak oleh. Kowe iki ora usah isin lho, isin sirahmu dibundel kresek Indomaret dadi wis ora isin awakmu. Dadi manten wedok kudu mlumah ki tegese mlumah ki iki lho, Dik, tangane kudune siap mlumah. Kok iso mlumah? Lah njaluk kayane sing lanang, mosok ngurep ngene. Alah bojomu kae nek njaluk murep kiting goblok kae. Amin. Iki lho njaluk kayane sing lanang iki tangane mlumah. Lah sing loro lah wis seruh, sing wedok mlumah. Terus Masa kok ki ndang mlaku tunuk-tunuk ndang ngurep. Iki lho. Masa murep aja porno lho. Lho mboten. Aja porno lho, di hadapan abahamu rawuh lho iki. Sing tak takonke wong salat niku apike dhewe apa jamaah? Sing luwih apik niku jamaah. Oh, lah sing tak takonke melih, yen aning wong jamaah kabeh makmume kupluke putih, imame kupluk ireng entuk ora? Lho ya entuk. Ora entuk. Lho, imame kudune wong kok kupluk ireng piye lho? Imam kok kupluk ireng nek salat piye? Asu. Sing salat piye? Salate pripun? Iya su. Nesu lho sampean nesu. Pesen kopi. Kopi susu. Kurang ajar sampean. Sampean sing genah po. Ngomong kopi ndelok kopi, ngomong susu ndelok aku. Maksudnya apa? Ya apa sih sampean niku? Sampean pesen apa? Kopi susu. Dibaleni maneh. Sampean ngomong kopi ndelok kopi. Ngomong susu ndelok aku. Maksudnya sampean ki apa? Ngono lho. Oh wedok yo ndodok wi mergo enek teorine, Cuk. Lho kok jaran dipisui neh. Makane kuwi digekne kloset duduk karo kloset anu jongkok. Lah kloset duduk karo kloset jongkok ya apa dienggo wong wedok tok. Wong lanang lho yo nganggo. Wis ngegekne profesor, kowe ngerti ra? Lah nyapa gagas sing gawe kloset barang. Lah kok kowe ngalang-alangi profesor tekoanmu, Ndak murte kok bab nguyuh ae lho. Lah wong wedok kuwi iki yo ndodok ki enek ilmune yo an. Termasuk sekti lho wong wedok iki. Ilmu segitiga sama kaki. Sik to. Mosok segitiga. Mergone ben simetris jajar genjange. Beyuh kok yo wangel ngono ya. Damput. Tak omongno, lah lek nguyuhe wong wedok ki ora ndodok tok kon ngadeg. Lah yo ben ketok nyeni to. Lah kepyah kabeh lho. Yo karo mekekeh sak. Kowe ora ngerti. Piye to Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi ya. Sedina utuh nang nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandeno walah mbok yo pange-pangono aku to Yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Sing lanang kuwi selingkuh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Piye kuwi? Sing ku arep goleki apa Nek alis kandel ngono kuwi kaya kuat mancal, Dek. Kowe iki takok to nantang? Takok, Dek. Takok to nantang nyilu-nyilu kowe. Takok. Hah? Apa mbok jajal to piye? Gah, Aku wis suwi lho, ora tak cas lho. mosok wis suwe ora dicas, Dek? Hah? Ora. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah engko nek malah lurus terus ngene piye? Ya bar lurus ya terus ngene. Mlungker. Ampun, nggonku budel ngono. Iya, wani we. Gak wani aku. Direm sak unyil kok. Tapi kan api. Nantang to asline. Ora Des. Nantang kowe. Ya wis nek awakmu jual ya tak beli nek nu Des. Sampeane rondo to, Mbak? Lho, rabi durung lho Mas. Oh alah, tak kira rondo. Tapi nek ngrasakne kaya ngrabi ngono kan ya wis tau. Rasane apa, Mbak? Maksudnya kan ngrasakne penake ngono kan lho yo. Keringetan bareng. Embuh ketarane kok rasane rabi
iki penak. Yo penak, turu lho enek sing ngeloni. Pengen. Ayo rapi. Lah mbok ayo to. Ya balenan karo aku ya, Dek ya. Jarene wis gak doyan karo aku. Doyan. Jarene wis jijik ndelok raiku. Yo mbiyen pas kilap kok ya. Ya. Lah kok ijek stalking aku? Ya saiki lho awakmu gemesne. Walah mantan. Piye? Lah piye? Cek penak zamanku to. Iya, Dek. Kapok. Malah dikapokmu kan. Yang Apa sayang? awakmu apa lali to? Iki lho malam Jumat. Emang iya malam Jumat? Iya. Apa? Ngumbah gaman. Ayo ayo. Kan gue sing model piye? Sing penting padha penake ngono ae lah yang. Ya wis. OTW siap-siap sayang. Ya wis tanteni ning kamar ya. Pancen wong lanang iki senenge berkegiatan nganggo huruf N kok ya. Apa kuwi yang? Nguli, ngopi, nguntal, ngerokok, ngewe, nenen. Lah piye padha butuhe kok. Ya wis ayo ndang kakek lak ngantuk aku. Ya wis ayo gendang nang kamar. Anja. Dari mana? Dari pos satpam. Pos satpam. Di lemari, Bunda nemuin celana dalam perempuan. Siapa yang punya? Lah, ya kalau punya perempuan ya berarti punya kamu lah. Mana ada ukuranku segede gitu. Kecil banget. Pasti punya tetangga. Gak usah nuduh-nuduh terus. Dengar ya, aku tuh capek dituduh terus. Asal kamu tahu ya, tetangga itu nggak pernah pakai celana dalam, paham? Mbak, aku mbok diwarai jelik berbagai gaya ngono lho. Sama ki muwendo piye to, Mas? Mendu piye to? Aku lho 7 tahun ra tau kamu bojo, ra gablek bojo. Oh, alah tibake. Kok rumangsane kon muara islik. Lho tak sawang ketoke mahir. Ya ayo dipraktekne ngono ae, belajar bareng piye sak menika. Lah mbok ayo to. Tapi aku jembok kon nglebokne lho ya. Aku Lah nyapa? ya aku ra iso lho, Mas. Alah gampang kok tak lebokne dhewe. Polahku. Oh ngerti gak? Ngerti apa? Urip ki ya, kadang ning dhuwur, kadang ning ngisor. Yo nek ning dhuwur terus yo keju. Tapi panggah penak ya toh, miring, sikile dunggahne siji. Wah, gaya anjing kencing nek wi. Karo rambutnya dijambak-jambak. Enak kowe ngerti ra? Dilaleleh jambak kebanteren, dadi gundul ra duwe rambut. Dadi ngene bolo. Piye neh? Nyapa saiki lek kowe iki ndadak tekok ya? Saiki nyapa kok wong lanang iki lek ngunjuh ndadak digoceki, he? Yo ben gak ucul, wong kuwi nyamar lho nek diumbare yo iber. Apa ora iso nguyuh dhewe? Yo iso, tapi nek ora digoceki yo mecer-mecer lho. Wong biasane yo ngadeg dhewe ae kok nguyuh ndadak digoceki. Nek masalah ngadeg kudu disenggol, makane diarani pusaka senggol modot. Damput kok yo ndadak tekok susu dikotangi nyapa. Mbak, nyapa wong wedok itu brute kok kudu dikotangi. Damput raimu. Lho kok jaran dipisui. Iki ana jenenge ilmu kotang, kowe ngerti gak? Oh alah ngono to. Masih sanggane abot, tetep anteng ora kaken pola kaya kowe. Kowe apa wis ngerti polahku? Kowe ngerti gak? Ngerti apa? Urip ki ya, kadang ning dhuwur, kadang ning ngisor. Yo nek ning dhuwur terus yo keju. Tapi panggah penak ya toh, miring, sikile dunggahne siji. Wah, gaya anjing kencing nek wi. Karo rambutnya dijambak-jambak. Enak kowe ngerti ra? Dilaleleh jambak kebanteren, dadi gundul. Mbak, aku arep takon, umpama jodoh, kira-kira bojo sing sampean karepno iku sing ya apa to? Ki jujur-jujuran ya Mas, aku terus terang ae ya, iki gak munafikan ya, terus terang ae aku lek
jodoh, golek bojo iki ra mandang bondo donya, ra mandang rupa, kudu ganteng. Ngono ya mbak, ora mandang bondo donya, rupa barang ya ora kudu ganteng ya. Gak mandang aku. Terus sing sampean karepno iku sing piye to mbak? Sementing sehat wal afiat ya, sementing kudu sehat wal afiat jiwa ragane jero-jeroane. Oh iya ya. Lah emang kena apa to mbak kok kudu sehat kabeh sak jeroane? Soalnya rencanaku rabi ora seminggu ginjalnya ya arep tak tol tak jero tak jero. Jane kate daftar aku mbak. Ora sida lek ngono. Dino minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak Terus? jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya yo. Iki acara apa to, Cah? Tak sawang awakmu iki terlalu milih-milih ngono to. Lambemu. Nyapa? Lambemu Mas. Lah ya lambeku nyapa? Lambemu nek mangap ya. Wangi to. Mangap lho gurih ya. Ora gurih piye wong bendina tak wae masakku lho. Jenenge wong golek bojo terus ya pilih-pilih sampean golek bojo lho milih. Ora wong aku sak pethuke lho. Lah kowe tuku sempak nang pasar kudu milih kok. Kemeruh kowe iki. Lah wong aku lah angger jupuk ngono ya. Aku golek bojo untuk milih. Lah nyatane aku ora mbok pilihne lho. Penat Arep wae apa? tap lambemu. Anja. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil iso mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne ya ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Macam-macam karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalor ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Tarah iya lho. Lu seri ae gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop. Lah iya tarah kuwi sing tak karepne. Bar rapi gak aku kon budal ning luar negeri neh ngono. Awakmu kan duwe pengalaman kerja ning luar kono. Ki duitku mok jaluk ngene Jawamu. Ya sak lumrahe to njaluk dhuwit ning bojo. Masa kok gelo kok jarang lek omong. Rabi kuwi ora perlu tuwek enom cah, tak critani kowe sak menika sing penting siji. Sing penting apa? Dudu bojone wong. Ya ora apa-apa nek ra konangan. Ndak oleh. Sing keloro. Apa neh? Sehat. Sing penting vitaminnya cukup ya sehat toh. Telu tanggung jawab. Lah nek kuwi ya kudu to, wani rabi ya kudu wani tanggung jawab. Kok iso rumah aku rabi, bocah enom. Bocah berontong lek ora tanggung jawab ki opo? Nglarani ati ora? Lha kok Anja. Mbak, sampean milih sing cilik dawa apa gedhi tapi ndek? Kok kaya pinter-pinter bola to? Urung apa-apa wis maido, kabeh dijajal dhisik lagi iso muni. Takokanmu ki kok gemes aku. Nek aku sak jujure ya, Piye? aku pilih sing pinter pola. Polahku mbak ra karo-karuan iki. Lah wong cilik dawa apa gedhi tapi ndek ora iso pola jegege ya ora penak. Lah ya ngalahne boneka ya mbak gak iso polah. Wong nggonanku ki lawange wae nek slidingane. Lah nyapa ora mbok kei remote pisan? Arep mlebu bolongan kuwi sik nglewati perapatan. Lah kuwi bekakas piro ya mok beleng ngono lho. Sik enek tikungane, Kaya ngono. enek pertelone barang. Lah kuwi nek polahe ra karo-karuan ya ora iso nglewati perapat. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempelki cancoplas tok. Fitmah.
Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok? Mungkin nih bendino salin katok dianggap gak gatelen tapi ora katokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Dan kok lah jemputku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to kaya dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora nek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Kayak yo perih kabeh. Ya malah ancles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Mbak, jenengku Ari Iwan. Aku cah apik kok. Arte kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan ya kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya. Lah nek uang? Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi N, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, and chair. Air, money, and chair ya. Air, money, and chair. Loh. Jenenge alim tapi rumah sama aku ki English Dictionary 18++ ta. Ngapunten, Mbak. Mie sampean warnane apa? Mikku warnane ireng ngedop. Biyuh burek no iki. Lah kok iso ireng iki kena apa, Mbak? Umur 17 tahun biyen dadi infeksi, Mas. Mengene yo ping bunder apik cemekel kenceng ngono. Berhubung kena infeksi dadi ireng ngedop saiki. Lah iki nek petengan yo ora ketok lho nek enek mie. Gelem ta? Hah? Moh blokeken aku. Penting ta mikku ki warna apa? Yo penting nggo nambah selera. Engko bar ki ape tak cat kaya kuda poni, tak kei rambut keliling ngono. Muda apik no, kaya ndase lele enek suwute. Gelem bae. Moh nek pink aku yo gelem. Mbak, aku iki pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan ora. Ya tenan to. Kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cong. Lah aku gelem mulai nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kowe tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Kemasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mok ngingoni tok, yo ngrabeni rumasamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir no. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadal lu. Kamu jadi mau yang mana? Sayang, kayaknya aku nggak pantas deh buat berada di samping kamu. Nah, kalau kamu nggak mau di samping aku, di belakang aku aja nanti aku nungging. Wong barang wis kebacut. Nek umpama awakmu kebiyen-biyen karo aku ngono kan, aku ndak pernah. Ndak usah repot-repot. Hatiku ini tak jahit sendiri, tak tempel sendiri, bocor lagi, tak tempel sendiri. Lah kowe mandang aku sebelah mata lho. Peh aku elek. Saiki hatiku wis rusak, dobrak-abrik. Tapi kamu udah memberikan hati yang baru untukku. Saiki getun to. Sikilmu ya jek rangen. Isik. Berarti ya raimu jembel gadus ngono kae. Malah tambah wiring kok. Ya Allah ya Rahman. Mas tak kandhani ya Mas. Omongnya apa? Zaman saiki wong lanang saiki kabeh wis ngalang-alani wong wedok, Mas. Masa? Iya, dirawat dari ujung kuku sampai ujung rambut sing nyelempet-nyelempet. Ngopeni awak ya ora sida nyambut gawe lho. Lah wong kerjaku lho panasan, ya ora iso putih. Rai ireng kena disulap. Godhog banyu diumupne nyemplung mak belung per ya putih tong. Ya ora putih malah melonyoh. Tetep saiki
iki gak apa-apa. Lho, nglungsungi kaya ula weleng ngono kae lho. Kok jaran? Ya wis lah ngono. Ya wis engko nek ganteng tak kabari. Wong kok dijang ganteng kok angel ram. Ya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anja. Hey guys, Ono apa, guys? zamane sekarang ki kok aneh ngono ya. Aneh piye to, guys? Sing konco rasa pacar, Konco rasa pacar, terus sing pacar rasa bojo. Duh, pacar kok rasa bojo ki piye to, guys? Bojone dhewe malah dimusuhi, dijak gelut ae bendino. Dijak gelut tapi nang amben kan ora masalah to, guys. Malas ono sing luwih apik neh. Apa, guys? Bojone wong malah dianggap bojone dhewe. Yo masuk kuwi, guys. Kira-kira lu gak bahaya tamu kok. Yo gak bahaya to wong dekengane pusat kok. Iyalah. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno, dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet to. Ndek ingi enek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Roma, Apa? apakah kamu tidak ngaret? Roma ngarit. Ele biasanya ngaret no. Apakah kamu tidak tahu bahwa aritku tugel? Angkri, Roma tidak ngarit. Selamat pagi. Selamat pagi Bu Dokter. Dengan Bapak sinten? Sugioso. Sugioso. Gejalane mata kabur, samar-samar, tapi lihat cewek cantik terlihat jelas. Nggih. Suka terotokan kesana kesini. Nggih. Suka merayu dan mengucapkan kata sayang. Nggih. Niki penyakit nopo nggih, Bu? Niki jenengan sakit hidung belang mata keranjang. Ditaku BPJS nggih. Penyakit hidung belang mata keranjang niki mboten ditanggung kalih BPJS. Oh alah. Soale mboten mengancam nyawa. Tasik sadar tidak memerlukan tindakan apapun. Solusinya apa, Bu? Solusine niki kalau pagi mripatin jenengan iki sampean seri-seri dubase ngoten niku lho. Nggih. Ngoten mawon. Membeli sedikit, Nempel. membayar sedikit, Nyicil. mencuri sedikit, Utel. pecah sedikit, Cuel. makan sedikit, Nitel. pucukan gunung. Mbok aja ngopi wae to, Mas. Nyapa to? Wong lanang ora oleh ngopi gitu. Lah nek sampean ngopi wae, nasib susuku piye? Alah. Wong susu gak ada tok lho. Yo, saiki sampean iso ngomong ngono. Biyen lho nek ora mentil ya ora iso turu. Kuwi kan biyen. Yen sini. Saiki wis popong. Mas, tunggu sebelah kae kayaknya kurang gizi lho. Piye nek tak susoni? Ya. Tak niki. Lah kula niku lak buka salon to, Bos. Entuk enggon niku ning ngisor wit waru. Lah kula tulisi
potong rambut ngisor waru. Delalah enek campur sari bodo mendem gocekan tulisan. Lah sing tulisan warune suwek, karek tulisane potong rambut ngisor. Kuwi. Lah kula ki ya ora ngerti to pas nyapu, ora ngerti nek warune suwek. Pas nyapu nek Pak polisi miyos, lah tak tawani badhe cukur Pak, ngono malah aku dikecrek. Lumayan, tapi polisi mriko lho Pak. Pak polisi Pirang minggu. Anu meh 3 sasi. Sedih ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah to sedih no kudune Pak polisi ki gagah-gagah bagus-bagus ning kono ora ngliwet aku. Oh. Malah dikai bungkusan sego bungkus besok awan sore lumayan pemaku ki tenan. Kowe roh pitik, roh. Pitik jago kena kluruk melek apa merem. Bocah iki koclok kok piye to? Lah pitik iki mesti melek. Nek kluruk melek salah. Merem berarti salah. Melek merem salah dong. Melemrek salah. Lah apa? Pitik jago ki nek kluruk cukuruku. Ora nek pitik jago kluruk kok melek. Merem. Melek merem. Awiwak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae Kentucky ya Sing dodol aku po kowe tak tapuk ya. Sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane Kentucky. Kentuki ya, Reng. Wah, mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol Kentucky ayo. Ae po iso niteni rondo karo prawan karo ora roh. Wong iki takon aku. Wong wedok nek gong duwe bojo iki sebutane nona. Lah kok iso nona? Man belum punya suami, nona. Terus, tapi kalau sudah bersuami itu nyonya. Tapi kok cek perawan wis duwe anak. Piye Pak? Nyah nyoh. Lah mangsamu. Kowe iki kok gayamu ra irem. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Lah wong 5 menit tele kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalene cah cilik mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu. Lah wong kene Mas, nyapa? numpang tanya, Arep teko apa? mohon bantu dijawab ya. Iya. Kalau seandainya ada perempuan, ada seorang istri yang selalu minta jatah, nggak siang, nggak malam, nggak pagi, nggak subuh, itu minta terus. Itu kira-kira normal nggak sih, Mas? Normal nek kuwi masih asa wengi utuh lho ora dicepot. Sing ora normali njaluk bojone tangga. Kuwi jenenge gragas. Anja. Sakjane aku ki ora masalah, Mas. Yen aku mbok madu. Iya, Dik. Makasih lho pengertiane. Asal awakmu kuwi adil. Aku berusaha selama ini untuk adil, Dik. Tapi nyatane apa? Kau ora adil kan? Ya wis adil to, Dik. Aku ya rono, kadang ya rene. Kurang piye to? Mosok ning kono seminggu, ning kene cuman setengah hari. Lah wong kono kan ya jenom to, Dik. Dadi seminggu ya jek kuat. Lah nek dirimu setengah hari, angger dinggo pisan nyonteke, angger dinggo nyonteke. Ya aku lama-lama ya kere to, Dik. Mas, Apa? kok pengiliran sih ya? Nyapa leren wis kadung ngombe jamu kok leren. Dino keramas-keramasan. Ramas terus ramas salah, mbok engko nek entek sampune tak tukoke kok bingung. Sakno aku ta. Mesake nyapa wong padha penake kok mesak.
Sewengi sampai membrangkang gak iso mlaku. Alah lagi berangkang we kok turu ngesot. Dijedang. Alah jeda-jedanan kaya sinetron jeda. Kayak pisan. Jaluk neh. Tapi santok ya nanggung. Pindho rarai. Kok ping 5. Mari pindho. Diluk ngas urip. Lah kuwi vitamin kok penyemangat hidup kok. Gak oleh. Sampai abu, Mas. Rika. Rika. Kau pasti Rika. Bukan Roma. Iya Roma, dia itu bukan Rika, tapi tukang pecel. Ora percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis. Terus Tapi nek rapi durung. wis angel iki. Jajal dhisik lah masuk ke oleh sih. Kan penak candu. Ya aku ora mbok jajal iki lho. Piye rasane? Sumpah rasanya Lho kok jadan. pertama sih sakit. Terus seterusnya kok penak. Lah kok ketagihan rasanya. Kapan-kapan jajalan ya, mumpung nganggur. Tas sawang ketoke alismu kandel men. Ngono kuwi apa ya kuat mancal? Kowe iki takok to nantang. Yo takok tapi setengahnya yo nantang. Takok to nantang nyil kowe. Lah kono wani apa ora kira-kira? Apa mbok jajal to piye? Ngono yo ora apa-apa. Kapung wis suwi lho, ora tak cas lho. Padha nggonku lho suwi ora nggo ngecas yo nik. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah nyapa ngono? Lah nggonku wis kadung metenteng lho, angel menggoke. Ampun, nggonku budel ngono. Lah nyapa njaluk ampun. Paling kowe sing sambat. Iya lho wani we. Lah nyapa ora wani? Direm sak unyil kok. Lho kok jaran. Nantang to we asline. Lah kowe wani apa ora? Aku ngono tatak. Kowe iki kok gayamu ra irem. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Lah wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalane cah cilike mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene Awiwak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae Kentucky ya Sing nyuk. dodol aku po kowe tak tapuk ya. Ya sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane Kentucky. Kentuki ya, Reng. Wah, mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol Kentucky ayo. Mbak Dalem. lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Keneh dikadal. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ. Lu wong 5 menit ae lho kowe iki metu.
kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo giyaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Kalane cah cilik mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho, metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene rasa. Iso ayo. Anja. Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anak ngenteni pegatan ya kesuwen. Sido apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng ya. Ora betah lho. Setengah jit ora apa-apa. Wis ndak tahan ta lho. Lawang nganggur lho. Kene di bojo apa kok dolanan lawang. Kan aku ndak bisa lihat wis nganggur 1 minggu lho. Tapi ya wong kebutuhan lho. Kan kering dulu ngono ya, Mas. Kalau nggak membiarkan aku kering. Nek garing iki lara to, Dik. Nek iso aja ngantek garing. Aku gak dikasih istirahat loh. Oh, wis istirahat seminggu no. Apa sik kurang iki? Sing cuci aja butuh istirahat loh, Mas. Ayo to ndang rasa ngomel ae. Panggang gegeri ya. Pokoknya gelem ra gelem kudu gelem. Lebok nih bolongan botol aqua kono. Wong wedok ora gendah. Ya wis tak jajane, tapi nek lambemu ngomel ditanono. Pitik karo iwak kadal ki enak ndi? Enak wak pitik. Oh. Berarti dheke panganane iwak kadal. Piye to Mbak sampean iki? Sampeyan kan takon. Iwak pitik karo iwak kadal enak ndi? Ya enak iwak pitik. Lah ya berarti tau mangan iwak kadal kowe? Ora tau. Lah kok ngerti? Kok iso bedake? Kok iso bedake kadal karo pitik? Wow, wis. Hah? Oh iya berarti iso bedake berarti tau mangan. Iya. Lah kuwi iwak pitik entah doyan. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambut rasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne yo ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambut rasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambut rasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambut rasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambut rasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambut rasi? Gayamu paling mambut rasi. Ganggu wong repoti lapo to? Terus kon tak telepon gak kok angkat mangku ya lapo. Nah aku iki sik repot. Balan kowe kok ya telepon ae to. Terus aku lek gak telepon ku lho, lek gak penting ku lho lapo telepon raimu. Wong ket sore ku ya mek WA-an to. Kon saiki ku ngono lho, dhisik kok lek mari balenan. Metu didik WA posisiku kene. Saiki ngono kon iku cuek. Nah wong lanang cuek ya biasa. Masih aku dadi wong wedok bareng raimu kuno cuek tak kandhani. Nang ndi ku lek gak aku sing WA dhisik engkon ya gak kudu WA. Lah terus njalukmu apa? Karuane lek wis gak seneng aku ku ngomong tak enteng dikit biyen ku ngomong. Mbok kon ngomong apa? Aja kok gawe ngene, aku ku ngono anake wong. Wis seru. Sing ngomong anak gendruwe ya sapa? Kon ku meneh lho lek bongkok kok piye rupane. Nang Taiwan iki kerja apa to? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingslen lho. Sok nek wis mulih kabari ya.
Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sawang kok mlakune akeh-akeh. Anja. Ora sing marai gurih ya cokotane kuwi lho. Nek wis ora nyokot ya sepol. Enak tutuk dia sementul kayak jarjit kapok loh. Kayak tutukanmu lho sak pira kok ngantek mentol. Ora sambok tutuk, nggonku lho wis mentol. Apa kowe ngenteni aku permak ning salon? Lah arep nyapa ning salon. Tak pasangi untung ngisor. Lah kaya yo oe. Tak cokote is entolopmu mesisan kelintingan meluru tak brakote men tugel sisan. Kapok. Lah wong nggonku lho bakoh. Oh iya iso tugel. Paling malah menikmati yo. Perawan rondo rene sing iso nyokot ya senuke rene untune. Kuwi lak jarimu. Nek pengen dicokot tebokno dhuwur goblok. Lah nek kuwi menyalahi aturan to. Wong dalane lho duk dhuwur. Senuk kon dhuwur engklek engko muleh. Paling awakmu malah sing mekeh-mekeh. Bacaanmu menor-menor men lho, Mbak. Aku bedhe paling sampean rondo. Oh, barang rondo malah numani masak menika. Lah emang barangi rondo ki kaya apa kok numani? Pirang tau rasane barangi rondo? Yo belas saumur-umur aku urung tahu rasane kaya apa. Serlak, Mas. Lah nopo kok kon nyerlok? Meh dikeki apa? OTW. Tak gratis. Rungokno. Iya ket mau lho tak rungokne. Nggo pulpen, nggo buku. Ndak jawaban ngene dadak kon nulis. Diangen-angen lho iso. So, aja tekok neh bar kuwi ya. Iya ndang iso apa ora? Hitung kuwi count. Tulisane COUNT. Wacane count. Lah nek semua. Semua kuwi all. Tulisane ALL. Iya, jajal digabung. Dadi apa? Dadine digabung. Hitung semua bahasa Inggrisnya adalah counted. Kok lah lak tenan mulai gelagapan to kok tak buat aja HP ki.